Cukup, pakai kok pakai seragam. Nek aku seragam sing kuning ngeten iki. Lah sing apa? Nggih abang ireng apa. Lah nek kuning apa kuning? Lah aku gak disentor wong. Kuning-kuning, kayak mau cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Masane sampeyan tak darah biru. Kok kraton? Ah. Ngerti ta? Boten. Sampeyan putrane Kiai Slamet. Oh, matur lho. Bener kan kuning. Senajan to kraton, Kiai Slamet. Iki kok kebul, Pak. Lah ya kebo anak-anak letong kuning mawon. Boten. Ora masalah. Ya. Wis mati. Senang bacanya. Oh ya untuk bulan. Kaget senang. Ya ampun, kalau bro begini jadi terang. Coba. Dilanjutkan lah kami juga tegak ya. Gimana nanggape apa Mbak Yofi? Vika. Nanti. Oke. Nanti sih dan. Nanti aku. Yo, coba. Ketoke yen aku mati, sopir ora layak. Terus si kono. Lho tuh kakek kacane mati, ora mati-mati. Amin amin amin. Oh. Nganteni karagan sumangga agung rasa. Yo, terus. Ye, suaranya Mbak Yofi kali. Masih Masuk lah. masuk. Masuk. Suaranya saya, jadinya ayu. Nah iya. Aku senang. Sampai lah sampai aku berani coba. Hehehe.
Bagi rumahku. Pertama apa? Kelahiran tahun pinten sampean? Oh. Jenengan kelahiran tahun 2002. Pertama? Pahing. Pahing itu apa? Jumat Pahing. Gimana? Selasa Pahing. Selasa Pahing. Jenengan tahun apa? Aku minggu Pahing, waktu Pahing. Oh, ora cocok. Gak cocok. Sampean apa? Lok Kliwon. Kliwon karo Pahing. Oh, cocok itu. Cocok. Cocoknya. Senajan kaya Tom and Jerry. Ah. Yen iso ngliwati wibodone. Ah. Insyaallah uripe bakal mulya. Ah. Ngono yen Kliwon karo Pahing. Hari itu ya aku terus dungani sampai dan muda. Lah modal tak cumbunane. Ora yen Pahing iki karo poso wae. Kalau sore bisa. Wah, iki mesti gua ra umur. Yen jalur sadar kudu ya. Pahing kudu. Yo ngomong ngene sabar lho wis dadi di anak siji. Wong lanang ra dikoyo. Wong wedok lerok ada tau. Sampai aku Pak karo air. Apa, Pak? dulu. Nah ini sampean tak gandengke sinden setengah kuping. Berarti sinden apa? Peletuk kok setengah kuping. Sampean turun, nah dijemput. Oh, sinden pinggir dhewe ya. Setengah kuping itu kan tadi dijemput. Oh, itu yang kuat itu. Ora. Ya, turun. Padahal dhewe iso ora? Ya, coba kaya apa? Bisa ora? Ya. Bisa ora? Ya, disebut sih kayak sinden setengah kupingnya. Matur sing kendang. Bisa mulai pekerjaan. Ya. Iki urung sampai Coba. Sing putih to? Sing kuwi bikin dhewe gede dhuwur. Oh niki to? Heeh. Oh, ketane mesu karo kowe ketane. Gede. Wah, gede. Lah kok gede? Nah gede. Terus pripun? Pakde. Loh, datang ngeten kok Pakde. Nah, Bude. Kandra jumeneng nggih. Yuk, Monggo dianjing. Dianjing garwanipun tiyang Kyai. Jumeneng. Iya toh Mas? Wah, ini biasane iki sing ngedoki kumu kok. Wah, repot tenan. Gak gandengan. Mas Ucak, iki ana rawala. Cik, Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijeglekke
tiga pepilih request Pak Atmono. Nah, menika Pak Atmono. dipun sangoni 300. Alhamdulillah. 300 itu bagi tiga. Bagi tiga bos. Jangan 100, itu 100, kalau 100. Kalau boten sah. Gak usah. Boten sah. Niku dilebetke gen tas mawon. Ngono. Tas agung rasa. Kok timbangane Mary ya, ya boleh ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Kowe bersih tak kamu dhewe ngene iki. Kok katimbang moten boten niku waduh Mary. Dalange bayar yo kok nampa saweran silak-silaka. Iya. Penake kesan boten wonten keceburan sosial. Niku mangke disedekakke ning anak cacat mawon. Monggo sing nang kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kali niku. Iki cacat apa kuwi? Ya kula kena cetok cacat fisik Heeh. kurang. Niku kan cacat mental. Mas Uce, Iya Jajing. mau kapan saya pengen jenengan nikah? Saya ganti iki sing rada bacer tenan. Coba jaket kemarin ya itu kan. Kepiye tadi? Mau kepiye nyata kok? Jenengane ngono mek nabi kuku nek Lah, ngono mau. jenengane nimbali aku dur ngono lho. Lah mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket topo tai. Ya iki Mas. Oh ya iki. Oh tai. Iki wis cilik butek. Aduh. Ditangelke asmane sinten niku? Iya ya. Piye? Paling asmu. Yo. Endone yayi. Indira kan Mas. Indira. Ije. Indira niku saking pundi? Dalam saya nyawu. Ngawi. Ngawine Boten mesti Mas. boten mesti. Mbak Yofi kan diracet to, Mbak. Jenengan kok ngawi boten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine pundi? Boten kadang tengah anu teng ngarep iki. Terus Ada SD. sopo to? Ngawi dari Aku kok ngerti. ngawi ini kewajiban Mas. Nah, aku lho desane. Aku bingung. Nah. Aku ora ngomong ora bingung. Aku menungso itu masuk piala bergilir. Lah kaya anu lho Mas, nurut ini aku bingung informasi lho. Lu kan bahasa begitu. Apa itu? Yuk begitu. Jumlah boten to, Pak. Gebrak-gebrak kok tak selona niu niu niu. Ini betul. Nah, Wes, ah. suara aja Mas. Kowe koyo kucing. Astagfirullah. Elek-elek yo titahe Gusti wujude yo menungso. Cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya Pak, nganti ki tangan. Nganti wong ngene. Kesuwen dan saset. Satu-satu kalau kamu kira berarti ya kok. Aku mau dibilang. Aku ya nggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah, aku bilang kalau gitu. Niki pripun anu yo? Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Nah, niku sampai gunung jedenge nggih. Nah, ya. Lo jadi Nggih, no. Mas Ucap jembleng tapi enggak. Kuat madung nggonku ora kan Mas. kuatnya kuat. Terus? Hanya aku cilik ini ki normal. Masa kok juga? Lalu masa kamu apa bikin kok iso? Ngerti ya sih lo Mas? Asli apa? Asli bencong. Aku normal. Kalau aku hitam lagi. Ojo kaya ngomong kok kan Mas. Nanti aku ini terus kaya kan jenengan kok kan Mas. Bodoh. Orang apa priyo kan coba kan jenengan kan Mas. Semono uga kanggoku ora ono wanita liya kajaba. Tenan yo, Yo Mas. bojoku dhewe. Berarti jenengan terus nama aku ya Mas Ucap. Ora. Piye to jarene terus? Tresno. Tenan yo Mas. Tenan. Nek terus aku jajal ciuman to Mas. Nah, galah. Kaya anu
kene diajak. Kenapa? Pekewuh di sawang tamu wingi kowe tak kecut. Nah, terus parumu duduk. Orang kok gitu. Oh, Mas. Aku pengen ngomong. Merasa Iya tak? Kok beda kok Mas? Ini kok Mas? Piye? Rasane piye? Aku begitu tidur kuwi lho. Akhir mayan iki kuwi. Oh, sipir kok ngecep dalang kok jenggote nyokrok lari dicukur kok piye? kiri-kiri. Nyuwun sewu biasane. Basa ngambung masuk cerah ngambung nyambik. Ya ampun. Susah kacuku. Ya Allah. Tapi kan Mas Pelaku gunawi podo ngene kok. Ya, Tak cedek ya. Sampai belum Yes, cedek. ya, siap. ape sampe mencolok kok kene. Jebret ngono mencolok kok kene. makin kene BPJS ngebebrak gelap niu enggak Ora sate. Ora ya, Mas, ya. Coba sebenarnya Manut apa? dalange. Loh. Dalang iki ibarat iki Gusti Allah katon. Ah. Ya awake dhewe iki mung umate. Jadi manut dalang. Manuk ini iki lho, profesional ini iki. Nah, trik-trik. Trik. Amat. Ya. Saben bengi. Prigadet, prigadet. Kok pridadet Sekarang ini lho. pridadet kok pridadet ini sapa pridadet pridadet so Oh, prigadet toh. pridadet Oh, prigadet, prigadet. Ya. Terjun. Awas. Mesre. Yo pisanan tuh. Mesre. saya ngomong aja gak parah nakal ya Boten, boten. Yang memanjang. apa ya sudah jawab kok Aku tali nang buri kok. Kok mas ganti lho. lah aku diwarai karo mak sinang kuwi lho Mas Piye senarai piye? di kita ngindeni anu kita nang dunia berat Ibu turuti. satu wali beda orang yang dunia kok belum Ini ini kowe iki lalen lho. tahun ini Mas Lagi aku iki kok tali ngono. Kayak terus nguyuh. Ambune nek wong nguyuh iki malah. kira jenengan nang beriku kok Kayak buri terus nguyuh. Lah aku yang burimu. Aku susah kayak sampai. buri ini coba kok Mas Apa toh? band tinggi ini lho Oh, apa? coba takbir Masa obat tablet malah tinggi.
Wah, jare kok asu dadi yo kudu semangat. Asine piye? Asu. Asine piye? Asu. Saking anjune. Sake ayune dadi asu. Aku asli ngono piye. Tadi di sini kewan tok. Ramai toh. Jajal masuk dah. Dicoba karo ki menika. Jajal karo ki. Tak belum. Oh, ini lo setai menika. Nah, setai nih. Ini. Aku juga iki yo kudu aku kok. Iya. Foto promo. Foto promo ini. Amit sewu ya ngerti. Akhirnya saking sing gile. Tak muni. Yo, dari sepuh. Keluar sang di bawah lo. Ini Petra Bobo ini apa? Heeh. Kok ada tulisannya? Tulisannya apa? Dagelan. Lho berarti dudu wi. Batu. Wi dagelan iki bonku. Lah iso. Aku dagelan. Lah iya dagelan. Sama aku. Oh, dagelan apa ya? Iya. Oh iya ya. Sama kan si Deni. Oh iya. Pacitan kok pacitan. Berhasil. Iya. Iki duduk mainan. Kuwi Masih masih naik mainan. Ganti tak? Ora ganti jenenge Mak Masih nah. Kowe dulu mak balak iki ya. Galak kuwi ya. Ora. Ngekel aku nggak perlu jiwiti ae kok. Duh. Kelaran bensa. Tapi dari kau sinde. Woi. Apa ada bencong kok setunggal. Sekali nyanyi sopo. Kenapa langsung mendung kok ini? Mas Kresna. Iya. Aku udah masuk keri dhewe to. Saya ini gaunannya apa gaunannya? Kale. Gaunannya nih. Diri apa ya? Oke, mantap. Ya, ya. Panas. Hujan. Langsung sih. Ya. Ditandani sih. Oh, juga sih. Ya, ya. Ya, juga sih. Kanggo bantuan. Bantuan apa? Luar. Nah, ya. Bantuan ini. Ibu sih bantuan ini. Lihat lah.
Ferrari kan juga dari panggil. Tak benar mau udah nih. Di Yo cara yo kan nih. caranya ki. Carane. Nah, Gua dimarahin Mbak Dira. Aku baju rok ya. oh cara ini. Yo carane yang mulai apa mas? Yo Ayo yo. coba Mbak Dira, ayo coba. Dicoba saya kan. Digoro kan? Digoro kan orangnya. Apa buru-buru? Kaget.